Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang para sutresna ingkang minulya. Sugeng pepanggihan malih kalian siaran Teguh Rahayu Slamet channel ingkang tansah berbagi kaweruh, pangerten lan pengalaman lampah ilmu hakikat, ilmu hak, ilmu hikmah serta ajaran luhur. Mugia pepanggihan kita wonten ing siang menika tansah saged andhatosaken tumurunipun anugrah ingkang langkung agung saking Allah Subhanahu wa taala dumateng kita sekeluarga. Keranten kita tasih tetep njejegaken gesang wonten ing alam donya kanthi berpedoman iman, bergenggam Islam lan bergenggam ketauhidan, ketakwaan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Lan mugia sedaya tekad ingkang gendheping kala tansah Allah paring ridha dumateng kita sekeluarga sehingga gesang kita sekeluarga tansah dijinangking hidayah langsung saking Allah. Pramila sedaya kenikmatan kala kedah kita tansah syukuri kelawan mengulaken alhamdulillahirabbil alamin lan tetep panggah njejegaken tekad ginebeng inggih menika nebi sedaya perkawis ingkang luput lan tetep tansah ngiyataken tekad nglampahi sedaya perintahipun Allah Subhanahu wa taala. Para sutresna ingkang minulya, wonten ing edisi sakmenika inggih menika edisi 023 menika kuku badhe ngaturaken inggih menika babagan panca laku ngawurip mubarok inggih menika 5 kunci laku kagem ginebengan supados gesang kita tansah pinaringan ridho saking Allah Subhanahu wa taala sehingga bisa gesang kita sekeluarga tansah kalambaran anugrah mubarakah saking Allah Subhanahu wa taala. Para sutresna ingkang minulya, kados biasanipun saderengipun kita bahas, kita wiwiti kalian ngresapaken umul Quran, umul kitab inggih menika Fadilatul Fatihah langkung rumiyin sesarengan supados menapa bahasan kita awal hingga akhir mangke tetap kanugrahan hidayah saking Allah sehingga saged netosaken manfaat guna lan mahanin dumateng sang kita sekeluarga. Sumangga kita wiwiti kemawon. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi a'dini muhibbataka wa ma'rifataka. La haula wa la quwwata illa billahil 'aliyil 'azim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabika wa rasulika an-nabiyil ummiyil wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam tasliman biqadri adhamati dzatika fi kulli waqtin wa hin. Amma ba'd. Matur nuwun sanget dumateng para sutresna ingkang minulya kagem ngresapaken Fadilatul Quran, Fadilatul Fatihah kala sesarengan. Mugia keranten Fadilatul Fatihah ingkang kita resapaken sesarengan kala saged andhatosaken tumurunipun hidayah saking Allah, tumurunipun ridhonipun Allah dumateng kita sekeluarga. Pramila monggo kita tata niat kita, jembaraken penggali kita lan monggo tansah ngalusaken rasa jati kita wiwiti bahasan ing edisi 023 menika kelawan tema panca laku kunci ngawurip mubarok. Sumangga bismillahirrahmanirrahim. Para sutresna, menawi kita migateni wonten ing akhir zaman menika menungso tingkah lakunipun numindakaken gesangipun wonten ing alam donya seringipun kesupen utawi orang rumangsani ora sadar bile nyatani gelar ngawurip wonten ing alam donya menika kita ora rumangsa lek mung nuruti karep utawa kepinginan, nanging kita tansah mboten nyadari, mboten ngilingi bile sakabeh kahanan tumindak lan tumanduk kita kedahe napa kemawon aktivitas badhe ingkang kita gelar sayogjanipun kita estu kedane amung saka
nadahi tetesan izin lan ridhonipun Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa. Keranten menapa namung Allah Subhanahu wa taala kemawon lah zat ingkang miliki kagungan maha kudrah lan maha iradah dumateng sedaya makhlukipun. Pramila ingkang baku melahi menika kita kedah jejegaken rasa eling kita dumateng Allah Subhanahu wa taala kelawan nyipati sedaya tindak lan tumanduk kita, sedaya aktivitas kita kedah tetep ngelingi langkung rumiyin kelawan kita tumindakaken metode panca laku kunci ngawurip mubarak. Panca laku kunci ngawurip mubarak menika cacahipun gangsal. Keranten kita menika imanipun iman Islam lan ketauhidan kita inggih ketauhidanipun dumateng Allah Subhanahu wa taala. Panca laku kunci ngawurip mubarak menika estune panjenengan menika boten heran malih, boten gumun malih, boten hal baru malih sedaya ingkang nglambari ilmu panca laku kunci ngawurip mubarak menika sedaya amung mundhut saking inggih asmaullah, inggih saking firmanipun Allah lan inggih saking kalimat-kalimat thayyibah. Nanging keranten menika kalebu ilmu hikmah dados landasan kita namung wirid lan zikir supaya tumurunipun warid dumateng tumindak lan tumanduk kita ingkang kita rumusaken dados ilmu panca laku kunci ngawurip mubarak. Lajeng napa meniku panca laku kunci ngawurip mubarak kala wau? Nah menika estu menawi kita estu saged menggalih mulai tangi turu ngantos badhe turu malih aktivitas kita menika lak boten terhingga. Nanging cobi panjenengan wigatos apa ana kabeh aktivitas kate ditindakaken kene eling dhisik dumateng izin lan ridhonipun Allah. Kita kan namung nglakokaken wis ngludur kemawon, bahkan terkadang rumangsa segala sesuatu kejadian menika namung karena kegiatan atau tumindak kita menomorduakan Allah, bahkan nomor 3kan, nomor 4kan, bahkan kemungkinan malah boten melibatkan keridhaan idinipun Allah. Lah menika kedah kita sadari mulai wiwit sak menika lajeng kita dadosaken gecolan ingkang istiqomah badhe tumindak napa kemawon kita kedah ngilingi langkung rumiyin bahwa sedaya kodrat iradat Allah tanpa ditumurunaken kelawan izin lan ridhonipun pasti kahanan ingkang nemahi dan matang tumindak lan tumanduk kita kemungkinan nika saged dados pengluru bahkan menawi gagal saged ndumbugiaken bencana dumateng kita sekeluarga. Pramila ilmu panca laku kunci ngawurip mubarak menika monggo dipun wigatosaken didadosaken napa tameng pager lan didadosaken nafas gerak-gerik kita selaku umat Islam ingkang sampun mulai meraktekaken tarekat, meraktekaken hakikat gayuh kemarifatan namung dumateng Allah Subhanahu wa taala. Keranten tasih pas adzan zuhur monggo dikendharaken sawates kita kedah absen dumateng Allah Subhanahu wa taala langkung rumiyin ingkang nindakaken salat zuhur langkung rumiyin. Sumangga para sutrisna ingkang minulya monggo kita lajengaken dados cethaipun lampah panca laku kunci ngawurip mubarak menika kita melahi sedaya tumindak ingkang badhe kita temahi ingkang badhe kita lampahaken kita kedah tansah langkung nyuwun rumiyin ridhonipun ijinipun saking Allah. Ginakaken menapa inggih menggunakaken gangsal macem kunci menika. Keranten menapa supados aktivitas ingkang sampun kelampahan saderenge kita mengenal laku panca laku kunci ngawurip mubarak menika ingkang biasanipun kita boten miwiti kelawan ngelingi rumiyin nyuwun rumiyin ridho ijinipun Allah sehingga kedadosan ingkang kita temahi tasih serba berisiko, terutama berisiko tidak terbungkus oleh izin kenanipun Allah.
Pramila sarene sampun kita mengenal ponco laku kunci ngawurip mubarak menika, kita monggo kita empakaken, kita tingkataken lampah syariat kita, melai kita tumindakaken secara tarekat, lajeng kita badhe ngaosaken secara hakikat supados jumbuh makrifatipun inggih menika tansah saged dumunung dhateng ijin lan ridhonipun Allah. Pramila para sutresna, cacahe lampah menika wonten gangsal ingkang sinebut ponco laku kunci ngawurip mubarak. Inggih menika 5 laku kunci supaya ngawurip kita penuh keberkahan saking Allah. Keberkahan apa? Keberkahan izin dan ridhonipun Allah sedaya tumindak lan tumantuk kita. Kalambaran izin lan ridhonipun Allah sehingga menapa sedaya ingkang kita temai wonten gesang ing alam donya ditebihaken saking sedaya kemudaratan, terutama segala sesuatu yang bisa merugikan secara hakikat terhadap kita sekeluarga. Para sutresna ingkang minulya, cacahipun ponco laku kunci ngawurip mubarak menika ingkang pertama inggih menika kunci ingkang angka 1 inggih sinebut kunci ngawurip. Ateges menapa kunci ingkang angka pertama menika kagem bonggelanipun gojelanipun lampah ponco laku menika. Ateges pok-pokane kelima lampah kunci ngawurip mubarak menika kunci ingkang angka pertama menika kasebut kunci bonggelanipun ngawurip. Nah, kagem menapa kunci ingkang angka pertama menika manfaat fadilanipun kagem buka, ngisi lan nutup sedaya perkawis nalika kita anggelar gesang wonten ing alam donya. Artosipun kunci menika inggih menika kunci serbaguna damel napa kemawon tumindak. Senaosa kita dereng nemahi napa-napa utawi kita badhe nemahi napa-napa utawa kita tasih menjalanaken aktivitas napa-napa, kunci menika ingkang angka pertama menika kita geteraken, kita ginebengaken secara dzikrul siri saged diwiritaken saged sambil aktivitas napa-naon inggih saged. Supados napa sedaya saat wekdal kita tansah gecolan izin dan ridhonipun Allah sehingga semua aktivitas kita dalam naungan Allah Subhanahu wa taala. Lajeng ingkang angka kalih inggih menika sinebut kunci Asmaul Haq. Menapa menika kunci angka kalih sinebut Asmaul Haq? Keranten segala tumindakan tumandak kita kedah gegondelan izin dan ridhonipun Allah, kita kedah tahu cara berkomunikasi dengan Allah yang paling efektif, ibaratnya itu jalan tol itu bagaimana. Nah, pramila kita kedah mangertosi passwordipun inggih menika sinebut Asmaul Haq. Menapa menika inggih menika asmanipun dan dat ingkang kagungan af'al ugi sedaya sifat ing sekabehe moho. Dados Allah menika dat ingkang memiliki sedaya af'al lan sedaya sifat ingkang kagungan sekabehe moho. Dados boten wonten ingkang ngluwihi mohonipun Allah. Pramila kita kedong mangertosi passwordipun untuk bisa berkomunikasi dengan yang maha gesang, yang maha hidup dan yang memiliki sedayaipun moho. Keranten damel Asmaul Haq menika kita kangge miwiti napa kemawon menawi kita boten mengenal tanpa memasukkan hakikatipun Asmaul Haq menika dalam nyutan nafas kita, baik nafas, tanafas, anfas maupun nufus kita, mila kita koneksi kita akan terganggu, tidak bisa lancar untuk berkomunikasi dengan Allah, baik untuk tujuan permohonan maupun tujuan untuk ridho izinipun Allah seniantaya boten terlepas saking aktivitas kita sekeluarga. Pramila wonten penjelasan lintu menika Asmaul Haq menika inggih menika
tempat berkumpulnya ringkesanipun 20 sifat wajibipun Allah, 20 sifat mustahilipun Allah, lan 20 sifat jaisipun Allah menika keringkes kekumpul kecakup wonten Asmaul Haq menika. Ugi 99 Asmaul Husna menika kaelokanipun kasifatanipun Asmaul Husna kalau inggih karingkes inggih kalimputi ing salebetipun Asmaul Haq menika ingkang badhe kita gojeli kagem kunci ingkang angka kalih. Dados laku kunci ingkang angka kalih menika ginebenganipun inggih menika Asmaul Haqipun Allah. Pramila kunci ingkang angka kalih menika peranipun sangat penting kangge menapa? Kangge jernihaken frekuensi komunikasi yang harus kita lakukan dengan Allah itu dengan menggunakan Asmaul Haq sebagai passwordnya. Sehingga apa? Kalau kita sudah pegang passwordnya, komunikasi itu akan pasti tersambung. Tergantung kita dinamika, perkembangan, keresian iman dan ketakwaan kita itu yang mengganggu sinyal apa tidak. Tergantung itunya saja. Lajeng kunci ingkang angka 3 sinebut kunci pangeling. Wonten ingkang nyebut paweling. Beranten napa? Fungsinipun kunci ingkang angka 3 menika nggih kangge ngelingi dhateng kita tansah eling. Eling kagem napa? Ketika kita menika menyadari bahwa kita menika makhluk utawi hamba, pasti kita butuh namanya Tuhan sebagai pencipta kita. Dados nalika kita badhe nindakaken napa kemawon menawi kita boten gondelan ngempakaken pangeling menika utawi paweling menika, lah menika kunci ingkang angka 3 menika fungsinipun kados kita menika weling iku pesen. Nah, kalau kita sudah mengenal asmonya dan kita sudah bisa mengenal kunci yang kedua dan kesatu kalau wau, nah tentu saja pesan kita akan diperhatikan karena kita sudah punya jalur khusus. Sehingga apa? Izin dan ridhonya pasti diberikan kepada kita. Tergantung kita bisa menjaga enggak iman dan takwa kita, kebersihan jiwa dan raga kita selaku hamba Allah yang takwa. Pramila kunci ingkang angka 3 menika inggih estu penting banget, terutama tujuanipun kangge nemahi menawi wonten masalah top urgen, darurat, khususin masalah menika sampun boten saged kajangka dening akal, rasio atau rasionalitas manungsa lumrah. Maka fungsi atau fadilah kunci ingkang angka 3 menika sangat efektif untuk diempakkan dalam menindakan nemahi masalah ingkang top urgen, darurat utawa masalah ingkang gayuhan rasionipun sulit dijangkau akal. Pramila para sutresna, kunci ingkang angka 3 kalau wau estu wigatine ageng sanget. Lajeng kunci ingkang angka 51 sinebut inggih menika kunci pawasesa. Kunci pawasesa menika manfaatipun fadilipun kagem ngajokaken sedaya wenang utawi ridho. Dados kita menika di samping izin dan ridho, kalau kita tidak diberikan wenang oleh Allah, maka segala sesuatu dia gak akan bisa mawujud dumateng kita. Pramila kunci angka 51 menika ingkang sinebut kunci pawasesa menika penting ugi dipun empakaken tiap kita badhe napain sedaya perkawis kedah kita lampah pawasesa rumiyin. Lan manfaat paling utama kunci pawasesa menika, kalau kita biasanya hidup ini menjalani dengan sesuai air mengalir tanpa kita memperhatikan eling inget rumiyin dumateng Allah, dengan pawasesa menika kita semakin lebih awas, lebih teliti, ugi lebih tersaring segala tindakan kita, terutama akan menuju keselamatan kita dalam menjalankan aktivitas menika tansah mendapat jinangkungan langsung saking Allah. Nah, kunci pawasesa menika saged diempakaken kagem urusan duniawiya, urusan akhirat utawi ibadah, khususipun dilema kehidupan ingkang sulit dipunalar kalian akal.
Terus punggi tata cara ngamalaken sedaya kunci kelawan mangke sak bibaripun edisi 0.3 menika kuku badhe jelasaken setunggal fungsinipun terus pun cara ngempakakenipun. Dan alhamdulillah kunci-kunci yang akan kita lakukan ini tidak perlu lagi berpuasa, tidak perlu lagi tirakatan. Selama asumsinya tirakatan ingkang pertama inggih menika ingkang sampun kawedar ing edisi 032, tirakatan ingkang kedua inggih menika sampun kawedar ing edisi 050 gangsal, lan tirakatan ketiga ing edisi 058 menika sampun nate dilampahaken minimal 1 kali. Ilmu menika sampun saged dipun empakaken tanpa harus mengulangi tirakan lagi. Lajeng berikutipun inggih menika kunci ingkang para sutresna ingkang manulya, monggo kita lajengaken. Ingkang kunci angka gangsal inggih menika sering sinebut kunci panyingkir. Lah, manfaatipun kunci ingkang angka gangsal menika kagem ikhtiar secara hakikat nyingkiri sedaya perkawis ingkang berenergi negatif utawi berenergi kemungkaran kebatilan, sehingga napa kemawon energi ingkang negatif kebatilan kemungkaran menika kelawan kita tansah laku panyingkir menika ngagem kunci ingkang angka gangsal menika saged tebih saking kehidupan kita sakeluarga, sehingga napa tumurunipun ijenan ridhonipun Allah boten keganggu kalian lampah-lampah ingkang mendekati mudarat batil napa malih mungkar, sehingga gesang kita sakeluarga tansah jinangkungan hidayah saking Allah tetep kanugrahan izin lan ridhonipun Gusti Allah taala. Kamilah para sutresna, lengkapipun kunci setunggal ngantos kunci angka gangsal menika komplit kangge nyampunakaken lampah kita lampah hakikat menuju makrifat dumateng Allah, sehingga menapa sedaya aktivitas kita sampun boten malih wis saenake dhewe, kita tansah diri neksa kelawan izinan ridhonipun Allah. Nah menika fungsi utamanipun lampah panca laku kunci ngawrit mubarok menika. Dados panca laku kunci ngawrit mubarok menika mugia saged dados cepenganipun para sutresna khususipun ingkang imanipun iman Islam, kita kedah kagungan ginibengan inggih menika ilmu menika panca laku kunci ngawrit mubarok, supados kita dalam menggelar sedaya aktivitas ngawrit wonten ing alam donya menika tansah genggem izinan ridhonipun Allah lan ditebihaken sedaya resiko mudarat batil napa lagi mungkar, sehingga gesang kita sedaya sekeluarga tansah jinangkun anugerah ingkang langkung agung kalawau arupi izinan ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Ngawrit kita tansah tentrem tunentremake dan kita tansah saged nebar manfaat dumateng liyan dumateng sesami manungsa lan sesami ciptaanipun Allah inggih menika makhluk saisi alam semesta menika. Lajeng dos pundi kagem nimindakaken kunci-kunci 1 ngantos gangsal kala wau, insyaallah koko badhe lajengaken bahas secara detail setunggal-setunggal mulai ing edisi 60 sekawan salajengipun. Supados napa enggal saged dipun tumindakaken kita sedaya kangge nglambari sedaya aktivitas napa kemawon inna a'malu biniat kita tegasaken kelawan lampah panca laku kunci ngawrit mubarok menika. Pramila kirang langkung kukunyun pangersami mugia napa ingkang kita bahas menika tasih saged natasaken manfaat guna lan mahanan dumateng gesang kita sedaya, khususipun saged tumata lumandhapipun izin ridhonipun Allah dumateng kita sakeluarga. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Swanggihan malih ing edisi 0 swidak sekawan salajengipun inggih menika bahas sedaya detail kunci angka setunggal ngantos kunci angka gangsal mangke. Matur nuwun.